Ingkang kula hormati panjenenganipun Habib Husni Fakhrul Subdi bin Salim bin Syekh Wakil Salim. Ingkang kula hormati Kyai Haji Habib Jazuli. Ingkang kula hormati Pak Ustadz Ali saking Masjid Al-Usman Mancaan. Ingkang kula hormati Emalti. Ingkang kula hormati Haji Soleh. Ingkang kula hormati Haji Rahmat dan Pak Wisto Mantan dan Ramil Jiwa. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, para ustaz, para ustazah, Bapak Haji Ibu Hajah lan sedoyo jamaah safari Maulid ingkang dirahmati Allah. Sepindah ngaturaken rasa syukur dhateng ngarsa dalem Allah, kraton kula lan sami dipun nika ikhlas mboten ikhlas, kesel mboten kesel, sempat mboten sempat kalian Allah Ta'ala dipun pilih, dipun kempalaken dhateng majelis ingkang kebak barokah, kebak manfaat dunia lan akhirat. Dan mugi-mugi bibal kanthi majelis punika napa ingkang hadias hajat panjenengan sami enggal ikat ikut kabulaken kan Allah Ta'ala. Monggo sedaya menika kula nikmatipun Gusti Allah, pitulungipun Gusti Allah, orang penjenengan sami dikembangaken dhateng mriki. Monggo nikmatipun nika kula ikraraken kulo hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kunjuk kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kembali pun kula dan sami dhateng mriki estu-estu kan Allah Ta'ala dipun catet tetap umat ibu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikan asal safa'at biti liwatun ya wal akhir Allahumma amin ya rabbal alamin. Pangapunten saat yang ikut kula niki mewakili rencang-rencang takmir musola al-mufid ingkang dipun bantu kuatah sangat saking jamaah, saking lingkungan, saking sedoyo rencana-rencana usulan mungkin ini namun nerusakan apa yang kita terus panjang panjang saya acara ini kok wonten gih amargi para jamaah para rencang-rencang buahnya usulan mungkin bahkan para pemuda satu setunggal satu miliki saya perlu mengawalkan acara safari maulid hari ke-42 menikah pulau mewakili panitia mengaturakan gumi panuun sampun dibaringi pembianti pembiantu arupi nopo kemawon niki sampun melebihi nopo ingkang dados angen-angen kula ranten enteni ngeten menika kirang langkungipun sing jelas kathah kirangipun panitia ngaturaken pangapunten saat kula dhewekipun ateringipun kula nggih matur nuwun sedaya ingkang sampun paring pambantu menika mugi-mugi kalian Allah Ta'ala didadosaken amal hasanah dicatet dados tandha tresna dhumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mekaten menawi saking kula kirang langkungipun tempat menika ingkang boten pas dengan sami panitia pangapunten sakagungipun sajane nggih pun dicepakne nggon ingkang enak tetapi nggih kahananipun wonten niku niki wau lampu niku nggih pun dipuadangi sedaya ya. Kok sing pinggir pojok mereka nggih remeng-remeng kados sangkringan ora genep jajane tapi pun kuatir jenengan dateng mriki menika majelis Maulidur Rasul majelis lek ngarani majelis 4 sehat 5 sempurna. Aranten tunggal wonten majelis zikir. Kaping kalihipun wonten majelis thalibul ilmi. Kaping tigaipun wonten majelis tilawatil Quran. Ditambah lagi mangke diwacaan selawat kuwatah sangat. Ingkang kaping gangsal niku majelis namine 4 sehat 5 sempurna lek dipun niku disempurnakan nek nek wonten nek mboten-mboten nggih pun 4 pun sempurna. Lek gangsal menika majelis ramah tamah. Lek pun ramah tamah niku pun sempurna nggih. Lek wonten salon